Ngukup sing ngaup. Pangglembang 5 menit dina Rebo Wage tanggal 7 Mei taun 2020. Kapethik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 35 tekan ayat 40. Ngukup tegese nglumpukake saperlu kaslametake. Dene ngaup tegese ngayom utawa berlindung ambrih slamet. Dadi mbuh sing ngukup mbuh sing ngaup darbi ancas tujuan padha kaslametan. Mula amrih katekan sediane sing ngukup lan sing ngaup kudu padha reroyongan. Kang ngukup migatekake tanpa cicir kang ngaup. Dene kang ngaup kejaba kudu percaya menawa kang diaupi bisa ngayomi, ananging uga ora tumindak kang ndadekake kang ngayomi dadi ringkih lan jeleh. Jroning paperangan umpamane wong padha golek slamet kanthi manggon ing papan kang aman. Marang para murid Gusti Yesus sing waosan dina iki ngendika mengkene, mungguh kersane Yang Rama kang ngutus aku iku mengkene. Kabeh kang wis kaparingake marang aku iku aja nganti ana kang ilang, nanging supaya ndak tangekake besok ing wekasaning jaman. Kanthi tembung liya, kanthi sabda iki Gusti Yesus negesake bab ayan dalem nyelametake wong-wong kang kapasrahake Allah dening panjenengane. Sabda dalem Gusti iki rinasa banget ing tandhes nabeting ati, rikala kawaos kalelimbang jroning prastawa memulih sedulur kang kapundhut ing Gusti. Ing kala iku umat kang ngumpul kejaba padha nggandholake kapitayan lan pangarep-arepe, nanging uga nagih janji marang sih wilasa dalem Gusti Yesus kang kejaba paring pangaksama marang kaluputene kang tilar donya, nanging uga siyaga ngirit Sang Sukma kang kamemuli tumuju kamulyan langgeng. Tumrap wong Katolik, sabda dalem Gusti iki dadi jaminan kaselamatan dalem Gusti marang penderek dalem kang asrah percaya ngaup ing pangayoman dalem, semono uga sewalike. Sabda dalem Gusti dadi banget wigati marga panjenengane siyaga nangekake para penderek dalem saka pati. Nangekake saka pati ateges pinaringan urip mulya langgeng. Awit welas asih dalem, Gusti Yesus ora bakal nglirwakake sapa wae kang asrah diri ngaup ing pangayoman dalem. Dene kaya kang kasenggol ing pratelan cecala, wit wis kepareng ngaup ing sangandhaping pangayoman dalem Gusti Yesus. Wong kang ngaup ing sangandhap pangayoman dalem kudu sadar diri kanthi padha nindakake dawuh sak becik-becike. Para pendherek dalam Gusti kudu padha nindakake pakon tresna tintresnan sak becik-becike. Kejaba iku, para pendherek dalam Gusti uga kudu gelem nyingkur diri, manggul salib saben dina sarta ndherekake panjenengane. Para tresna pelam kinasih liwat sabda dalam Gusti Yesus, siji meneh sih kanugrahan dalam Allah bali kawedhar kajanjikake marang kita para pendhereki. Kita pinaringan janji kakukup kaslametake rikala kita ngaup lan tuhu mbangun turut mring panjenengane. Mula ing kahanan apa wae prayoga kita ora ninggalake Gusti Yesus Sang Panguwasa urip langgeng sarta nindakake dawuh-dawuh dalem ing urip padinan. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus sang sumber gesang lan pangaupan kawula. Kawula muju sembah nuwun awit kekeran ingkang kawedharing sabda dalem dinten menika. Kawula tansaya mantep lan mongkok nderek panjenengan. Panjenengan kawula puji lan luhuraken sareng Yang Lomo lan Yang Roh Suci sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.